prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun saniki Adi Guru mandhaping Marcapada pados pintos rayan mawon Adi Guru. Kayon kati yuping angin sumyak swaraning kang rengyan samirana mawon iris kumrang kandaning puspita hae ana titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin sirping sewang arko gumantos ing dalu jroning ratri dereng wong wonten ingkang kacarita amung sawang pertanggapat ingkang jebul saking Brangwetan dan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya
Dewi tata sing kawantian dewasane nawa uta wancin wis ngancik goro-goro. Bumi gonjeng mandelung ngang langit samudra koca sumemburat pindha kinabara banyune kang gunung lama pangkama watu geni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sastra kakayon repakatya den babati katembuing Pancara goro-goro apa to pertandane goro-goro apa hayo goro-goro ing jagating pakliran saking ngurmati miji loro parepat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madane ngono rombo alon harire
Ngene Kang. Wis po. Aku ki niate lek nyuwuk wis mengko sik. Malah di tung tung. Tung tung tung. Tung ja tung ja tung ja. Ngapain Kang? Ora aku lagi pengen nganu apa lagu-lagu hip hop. Wis tekan gara-gara iki Kang Gareng karo Bagong kuwi. Heeh. Sudah sebentar lagi sudah bubar. Nina bobo, kalau sudah bobo digigit nyamuk. Boboklah bobo, oh adikku sayang. Lu dinyanyake malah kluk ngono lho. Malah liar-liar. Kamu kok suaraku koyo ngene iki lho. Kayak karang yo menempuh perjalanan sing jauh banget kak ya Gang. Iya. Capek ya. Nek dinyanyikke lagu hip hop kira-kira turu ra ya? Ambo. Dicoba wae, Gang. Memang aku. Ayo Mas Drum minta du ja du du. Nah, apa? Kose hopse. Wah, jan. Du ja ngono. Yo. Nah. Bongkotan diketho tinggo celengan anyar dicolong malih nginjel mantan anyar dientep kala cengking kur syukur wala nang kok becicilan gawa banyu kok bececeran rupane ayu titol eceran ayu rupane gawa duwe jaluk duwe 20.000 nek bab duit aku ra duwe nek ngono aku nana lali aku wisan ya jigur tenan kok mbok wis Gong mau marake medhase wong gupak nah seneng banget aku nek iki alah. Wis ora usah diurusi nek Bagong ki wong edan. Ya ora kaya ngono kuwi. Iya. Dan supporter aktif. Gayung temenanan iki. Jan, wis. Ayo arek ngopo? Mau ning lembukan ana sing durung dipinangkani apa durung? Isih ana. Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to. Oh, ora ngono ki. Lho kae sing ana sing muni pakake jeli wae apa? Elek ora apa ngono aja. Engko gaul-gaul sing kaya ngono kae iki. Ya nganu saiki apa jenengane?
Ngimpi. Ngimpi. Sing arep nganu sapa? Sing arep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo Mbak Lintang. Ayo yo. Yo nembang ngimpi. Ning ampun ngimpi nggih. Nggih, sinten niku wau sing mundhut, Mas? Kedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah, nggih. nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Matur sembah nuwun Mbak Lintang. Nggih, sami-sami. Nggih. Pun gek bubuk mulai. Mungkin Nina Sudah bubu tidak rap. ngantuk. Wah, Sampun. kedap ning sak jam. Saiki apa meneh ngimpi wis ra ono. Wah, kae lho, ono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Wis ora apa-apa. Aku kepengin No, piye to? Aku kepengin Iba ono katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. Ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. To Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet ta? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Neng ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo, Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo, Mas, yuk. Glak esuk. Aduh. Lah searching karo ngadeg. Nah, sik berjalan. Sik dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalang Seno Channel yang pertama. Ini kalau nembe di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah ini kok spoti.
Ya. Ya, apa kersanya? Nembang dong. Nembang apa? Nimbang ono katresan. Imbang ono katresnanku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Milih, Mas. Dalang Seno Channel ulang tahun dadi kowe wenang. Kono milih yo. Alah, Apa kae bae. Kewe. Milih ada. Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Oh sapa? Oh. Curang. Sapa manut aku. Nostalgia iki. Milih sapa? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk-masuk ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuke gak aku. Gelak esuk. Ya wis esuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Orisa yo. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Mbak Tatin. Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin. Ya wis dimasuk-masuke. Oke. Nah ya. Ayo. Aktif sekali, Bun. Kene tengah. Kayak keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepak iki. Besok meneh dinae mic kae men apik. Imbang ono katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yuk. Lenang mulai dulu. Pripun Pak Dalang? Pak Dalang, Mas Dalang. Pon sak dereng Pun niki sak lek dereng. 50.000. Sawarane pinten wau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sih 75 e. Biasane iki nek celeng iki jegur nang nggon anu kae lho. Jegur Bapak nang nggon jegur. banyu ae lho. Jegur nang apa jeneng? Njuk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok alarm. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Saiki ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora yo. Oh, mau aku kurang oh. Ayo sak Digongke digongke. ben gram 100. Mangka Kang Mas Prasetyanku bebasane tak bisa dinunggu Jondalan Prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Sampun, digawa iki Sampun. sawerane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahe piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Kono saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget kok karo jadilan iki mau. Wis tenan ora? Ora. Seneng banget aku karo jadilan iki mau nonton jadilan wis. Wah bunga banget atiku. Ora Mas Dodo mengis-mengis seneng banget aku wisan. Lah iki arep ngopo? Lah ya biasane kewajiban bos punakawan. Tak terakane, Bapak. Wah, ya wis. Sono ndara. Sono sinuwun Kresna. Ayo kepiye? Ya srono wae to. Anu wae ya. Apa? Playon songo yo jawab biasa. Ya wis ngono ku ya ora apa-apa. Ayo wis gak rono wae yo.
alon tata lenggah ira risang marata tameng tasih misudan dono raras blegagak ugak sadulita wel Sinun niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuh sudung kula. Iya Kakang, sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Nggih leres. Niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramane nggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang, nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna, nanging ki kok ora. Lah, mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak, mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa. Sampun ngantos negakaken para Pandhawa. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar. Angler panengkang sinong mati gawe gelar darar yombak susutira famo sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa. Oh ngono Kakang, ngesake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar karo marang Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindak namung ngribeti. Ya Kakang Semar. Tole ono wae.
Pukulun. Kulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nela Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana dawuruska pangamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mbuya ana sing iso ngendhake kita munggah ning kayangan padhangna lelakon iki ya Ngger oh inggih yen mekaten kula aturi suminggah ya Kresna Ya. Mbok menawa sarana iki aku iso ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso Pukulun Hyang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet. Tak nusul kadang-kadangku Nyai Puntawerkudara Arjuna kembar aja sumelang. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe, aku ya tak ngembari. Tak ngembari dadi buta. Yai Punta, Yai Punta. Ayo tiba tak sampak modar. Wah. Oh, ladalah. Aku nek wis gelem gedhe kaya ngene iki. Oh. Gedhe yo gedhe tenan. Yo. Tak nusul munggah ning kayangan karo tak walike menyura ketemu dulur-dulurku. Dalah dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Semono uga Bathara Guru malah banjur ngoncati saka kayangan. Doh. Tak tanggunge mbok menawa guru arep golek jago sing kira-kira iso ngembari karo aku. Wah, tenan kae kok. Oh, ana buta gedhe banget kaya aku. Mbok menawa buta kae jagone dewa. Wah, rene ya.
Waduh. Wah. Ah, wah. Ah. Ah. Lingsara saring malendreng maloyong sari do pangeran Siti Layung ya silayung semangging gunung ya la Siti ya silayung semanggi gunung wah iki kok ana buta gedene padha karo aku. Sapa kowe dadak takon barang pangling po karo aku. Genah bolos 1000 ngene kok nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa aku sing bakal ngendhake marang kamu. Wah, padha-padha buta gedhe banget kaya ngene iki. Imbang-imbang ayo kegulung barang. Wah, ayo kegulung golek keringet. Wah. Wah. Woi. Waduh mati aku. Wah, edan. Rame banget pokoknya. Rame sing mburi pating krumpiang. Sing ngarep bengak-bengok. Buta sisih tengen salto kaping 98. Buta sisih kiwa salto kaping 1912. Wah. Kok seren iki kepiye? Suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru. Ah. Oh! Oh! Kakang Narada pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala 1000 nanging malah sami ngamuk sareng. Lah, kasa ta saniki niku undu-unduane pun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar, Kakang Semar. Kacau.
Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten yen kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki. Iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang kula nyuwun dipun tulungi lah. Ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek Dakabong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ngesuaken dawuh Kakang Semar. Wangkah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwah Dhyana Kula Sadewa. Dupiwus prapta ing kawah Candra Dimuka labet saka gedhening tekad lan panjangkane sigra anyebur ing neraka Yomani parandene awet saka luhur bebudene linambaran ati suci gani ning neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karaos asrep adem ayem. Sewu panas dadi siji, sewu lara ingkang sinandhang. Datanana nikmatmu pangat labet ing kono papane pasiksan kang datan Dek Pangapura nenggih duk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni Yomani sakecap Dewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Apaning kono wis dada marang kalepatanipun kang nalika semana parikedan nuruti krentek ingkang garwanem. Ya Dewi Madrim pilalu lila legawa prapting lampu sinendal mayang kacemplungaken ing neraka Yomani. Bauta kocap labet sentosaning tekad nggenira angugemi dhateng jejere. Satemah Yomani saya adem dangu karaos asrep
ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya tebih saya nebih temah sirna bareng praptaning para Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamprong jarine kene iki panasi pitung panas Madyapada paran dhewe bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmat mupangat permadilan kowe kembar wah coba sawangen ana cahya sumorot bareng taos padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara gage kowe ngakuwa. Ana ngapa? Kowe dedunung ana kene. Mengko to dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara, ya Bratasena. Dene Adiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku, Ger. Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen endi kakangmu Puntadewa anakku Ger kembar pinten tangsen kowe linarerake saka garbanipun ibu kowe ora tinenggani ibu kula aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus Ger kena apa ngopo Pandu bapakku lan Babu Madrim papan ana kene dosa lan luputmu kuwi apa Rama kula boten badhe wangsuling Madyapada Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama nggih Ibu kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh nggih, nderek paduka wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugraha pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula kene. Kene Ger, lungguh sing kepenak ya, Ger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak kula. Madrim aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku gegol. Tak jangkung saka alam baka anak anungan indita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa Werkudara.
Wah, aku aja mbok tekoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana ing kene. Madya padha winggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yomani Loka. Nyatane kahanane jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku. Wah, aku tetep nderek ana kene wae. Ya Ngger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wayahing mangsa kala ngerti ya Ngger. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mupanget mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Ngger, mangkono mau ingkang ngrasake ya wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Sena, lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplungke ning pasiksan. Wiwit saka kuwi aku ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.